lho nek ana sing Mbak itik-itik munggah karo ngulungi Mbak lagune niki ngono seneng banget aku. Terus nek ora yo Mbak mriki. Nah, kula ora lho Mas, iki guyon. Iki guyon tur nek tenan yo alhamdulillah. Heeh, gelem. Heeh, nggih. Heeh. Ya. Wis tak pancing-pancing yo tetep ra ono ki. Dipun paringi senggo to nggih. Ha iki yes ya. Ya, 100.000 pertama. Terima kasih. Ku marang singgot kayu malang nang pinggir kali megot ayo padha megot yen megot ayo padha bali Singgot Semarang singgot
ngupaya program kabeh kang pancen nyoto kirana apa ketika tanduran jara wis padha sepi turi juga para pamirsa omong binara sugeng mirsani kali kulon yo kali tengah-tengah dalan banyu popo santri latihan santri kowe dhewe sing durung melu beda sekarang bendi kalau bendi mana rodanya dulu jika sekarang bendi kalau bendi apa sebabnya Panglima Kota Semarang Kota Mempati Ponegoro ayo kanca padha berjuang di menekan kula Ponegoro sehingga aku marang singget kayu malang nang pinggir kali ego kayu padha menggot yen menggot yo padha bali Kota Semarang Kota Mempati Ponegoro ayo kanca padha berjuang di menekan kula Ponegoro Surabaya berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur Surupa tapi sarupa sebentar jiwa putih dong jangan lambang buka peti onom linjone turung jenebut simbo turung mesti tadi mantu kita aturaken aku kenging matur nuwun dumateng Ibu Ketua